gotong royong nyambut gawe Blarati sampirne mae cedhak ngampirne
ngene rasane tempe kaya ketan digawe rawon kaya ngene rasane wong ora duwe kaya wayang digawe lakon menyang Jombang ge mampira singon lemah genang patulane jajan sambang kirima ingon yen gak senang apa madine injet semut walau sakit yang di atas injet semut walau sakit jangan dilepas. Iya, terima kasih kepada Puji Rahayu.